Ya ngono kae modele penggemarku ki. Ngono-ngono nggih. Pun nggih. Sak lembar apa rong lembar? Apaan? Oh, manut. Aduh. Kok apik banget ki nek aku ora njaluk kaya kae tok tawani. Lah nggih. Sak lembar apa rong lembar? Dua. Dua. Iya. Dua lembar biru, satu lembar merah. Oh, padha wae. Lah iya. Iyalah. Kowe ya njaluk ngono. Niki nasibe kula pripun Pak Dalang? Hah? Nasib kula pripun? Jaluk Om Keswan. Iki jogetan kok. Ayo. Ken nyuwun. Rasa njaluk kae kae iki ril bunter kalet. Wis atos salot. Empun. Pun. Lah dereng. Apane sing burung ki? Lah niku wau. Opa. Opa. Apa? Opa Korea. Hah? Lah, terus gadah tanggungan kalih kula. Yo, rong lembar. Rong lembar kae 10-an Mungkin lepon. ketan. Hah? Mungkin kayak ketan. Ora. Yo. Oh, nggih Mbah. Mengke kalih kula nggih Mbah. Nggih. Mengke dahar soto kalih kula Mbah. Yo. Sik biru. Kok sik biru, sik abang wonten. Ono, yo. Sae. Pun nggih. Nggih. Ya, let. Bebebku. Anak buahmu ya petuk. Walah. Aduh, nuwun nggih Mas Gani. Nggih, sami-sami. Tambah laris, tambah wong mau wis kok liwung. Ora ngeki apa-apa akon. Pun nggih Mas Gade. Nggih. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun. Wis, saiki wis jam pira ki? Jam 3. Kok ndak le bubar jam 6. Iya. Sak pengen mangan soto. Iya. Seba. Bapak karo sapa ya? Nggo anake sapa ya? Mbah. Yo meneng-meneng boleh beling ya kae ya, Truk ya. Ha iya. Mulih-mulih sangu bocah. Tututi no. Gong yo. Ayo, arep nganggo apa? Nganggo apa? Ha manut. Yen angin mangitit milir.
Sumareka den prayitna samuriris eko balik titione kandayani Gus Ndara kula wisanggeni saderenge sampean mbajutke lampah kula badhe ngaturake piwucal luhur menapa ingkang dados dawuhipun pukulun pada nanggih menika kautaman dawuhipun pangeran dene menggah daranipun mekaten ampun pisan-pisan menembah mring brahala nanging ngono utawi mligi manembah dhateng pangeran lan tresna dhateng pangeran satuhu sampun ngantos ngucapaken asmane pangeran ingkang datanpa perlu kedah eling nggone nucake dinaning pangeran pakartining tiyang gesang wonten alam padang menika kedah ngurmati dhateng bapa biyung kang sampun wijake utawi ngukir jiwa raga tumitah wonten jagat menika. Aja gawe raja pati, aja nganti tumindak zina. Aja nyolong, aja goroh utawi ngapusi, aja milik perkara zina. Aja milik darbaing liyan. Tresna dhateng samining ngagesang nadyan mungsuh inggih kedah ditresnani sing ditresnani aja mung sedulur lan kanca mungsuh uga direngkuh dirangkul ditresnani tumindaka becik dhateng mengsah-mengsah sampeyan sampun ngantos namung tumindak becik dhateng tiyang ingkang damel becik kalian panjenengan. Becik ana wong sing sengit kalih sampeyan pujekna dongakna becik wong sing mujekke ala dhateng sampeyan. Niku den gegebangane kejawi menika ugi warah 10 kautaman niki mangjenengan tindake andhap asor utawi rendah diri tegese sampun ngantos nganggep awake dhewe niku wong sing paling ampuh paling unggul tinimbang tiyang sanes. Ampun nganti duwe watak umuk sesongaran lan sumungah. Krana sing jeneng wong umuk sesongaran niku tartemtu badhe kathah sambe kala. Gusti niku mboten badhe remen tiyang umuk. Nanging tresna dhateng tiyang ingkang ngandhap asor, anuraga, tepa palukpi utawi suri tauladan. Pinangka dadi umat yen saged dadosa pajar dados damar padange kangge tiyang sanes kudu bisa dadi paturadane utawi saged dadi conto bab menapa mawon. Ya sregep sinau teken-teken nggone ngudi ngelmu. Ya peduli utawa ngatekke kok karo kiwa tengen samat sinamat dan daya dinayan bantu binantu kalih kanca ruwange. Ugi grapyak lembah manah kalih sinten kemawon tresna dhateng sesami pinangka dados umating pangeran kedah tresna dhateng sesamining agesang tresna dhateng siji lan sijine tanpa bedak-bedake suku agama lan golongan sare tegese kudu sabar ora gampang kebrongot ora gampang tersinggung lan ora gampang senang-menang mula pinter wae ora cukup kejaba kudu pinter wasis wegik nanging kudu migunani kanggo wong liya lan kudu darbe watak utama luhur budine wicaksana utawa bijaksana kudu tansah eling waspada lan ngati-ati babakan tumindak ana bab apa wae kudu dipeta lan tansah nyuwun pitulungan marang pangeran kula tegese lembut atine
tumindak apa wae kudu atetekan ati suci pepayung budi rahayu ngadepi sapa wae kudu andhap asor lan lembut ing manah tabahing ati ngadepi menapa mawon umpami kita menika nembe dipun ganjar pacobaning urip atine nggih kudu sing tabah jalaran niku wong sing saged gawe tetek tatak tanggon kuat wasis wegik gadah wawasan sing jembar pirangka dados umat sageta wicaksana pramila kedah saged ngudi ngelmu lan kawruh ingkang migunani tumraping agesang berpengetahuan dan gadah wawasan ingkang jembar saengga dados tiyang ingkang anggadhahi kapribaden ingkang utama bebudenipun sarta wicaksana greget gumregah teguh timbul tegese semangat ingkang makantar-kantar minangka umat kedah tansah teguh anggenipun nindakaken tatananing agesang tansah ngulir budi ngrembiyake astu jumangkah suku rumagang karya greget senggodatan mingkuh pitaya dhateng pangeran niki sing langkung baku lan wigati awit gesang wonten ing alam padang menika supados tansah pikantuk karahayon lan kawilujengan kedah pitados lan beriman dhateng pangeran mila tiyang gesang wonten Madyapada menika kedah manembah dhateng pangeran kanthi sawutuing ati jiwa tuwin budi tresna dhateng sapadha-padha kaya tresna marang awake dhewe yen sami nindakake niku sadaya sekti bakal gesang ingkang ayem tentrem kerta raharja eling bilih gesang wonten Madyapada menika wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti ingkang Maha Kawasa sedaya ingkang linampan wonten jagat menika kapurba dening panguwasan ingkang Maha Nasa ala becik bener luput niku wis dadi kodrating ingkang nyipta boten wonten menungso ingkang sampurna jar menungso menika kadunungan ina lali salah apes lan mati sing lali mugi dadi eling sing luput dadi bener boten wonten ing jagat menika ingkang gadhahi wajib ngemutaken kajawi namung panguwasaning Gusti ingkang Maha Agung Gusti ingkang ngemutaken Gusti ingkang menang waring pidendhan Gusti ingkang paring menapa kemawon dhateng umatipun sing baku malih sampun ngantos wani dhateng tiyang sepuh sedeng rasane mawon niku dosa gedhe napa malih nek nganti wani karo wong tuwa niku pepindhane neraka ingkang salawase ora bakal ilang pasiksane sak beja-bejane kang lali isih beja sing eling lan waspada niku den 10 kautaman dawuhipun pangeran ingkang kedah dipun tindakaken ndara kula wisanggeni wiat langening kalanggiwan aklar pantamuncar tinon ler kakunang surem sorotetan badang kasur lan wajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga matur suwun sanget gek muga-muga aku bisa nindakake angger-angger 10 kautaman dawuhing pangeran nggih den dawah sami-samipun saniki nglajengake lampah takon tiyang sepuh sampeyan sapa kalih dewa sing tangane papat nika umpame ora iso nuduhke mang taboki mawon ya kaya aku mung kari manut apa sing dadi dawuhmu kakek Semar
sapa menani munggah ana kayangan. Lah kok banjur apa-apa dirusak. Ya Ben. Salahe ngenehi foto ning tengah dalan. Gawe lawang yo ning tengah dalan. Ganggu lek arep mlaku-mlaku tak kandhani. Weh lah. Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian. Hei. Bathara Penyarian. Bathara Penyarian sikilmu sajeng kang ora ngambah bantala apa kowe iki jim setan priprayangan wis. Aja ngawur gawar ngawur kowe. Ulun iki dewa. Yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo sing jenenge dewa. Takon apa isa ngeni? Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, lah kowe iki lahir saka ngendi? Kowe iki lahir saka sapa? Lah kok takon bapak mulane ibumu sapa? Ulun mboya mangerteni. Kowe dewa kok ora ngerti iki kepiye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, lah nek ngene iki dudu dewa. Kok sandangane padha karo sing tak ajar, padha karo sing tak polo iki mau apa kowe iki ya dewa? Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra. Kowe nek karo penyarian apane? Ora usah dadak takon werna-werna. Kita wigatine apa munggah ana kayangan? Takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Ulun mboya mangerti. Lah iki padha wae. Bocah wani gawe geger kayangan. Kowe sapa kowe? Aku wis ngeni, kowe sapa? Iki wujude wonge gagah, untune kaya catut. Nek ke dewa kok untune kaya catut, ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Kowe ya dewa? Apa kowe ya dewa? Ya aku dewa. Jenengmu sapa? Ya Madipati. Saiki aku tak takon bapakku sapa, ibuku sapa? Ayo, kowe ngerti ora? Lah ya aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti tak ajar kaya kanca-kancamu jabut jawamu. Lho iki piye to iki? Waduh.
Dewa tangane papat. Dewa, tangan papat kowe sapa jenengmu kowe? Lagi iki ulun dijangkar karo bocah. Daten darbe tata krama lamun kita takon marang ulun iki rajaning Jawata dene wisik ulun Bathara Guru. Kowe Bathara Guru, Bathara Guru. Aku bakal takon marang jeneng sira. Tuduhna sapa wong tuaku sakloron. Rene kowe sing dadi ratuning para dewa mesine kowe wis ngerti sapa ibuku, sapa bapakku. Ilah. Wis anggene sedeng kita dhewe wae ora mangerti apa maneh jeneng ulun. Ulun ya ora mangerteni wae lah dalah. Yen kowe ora ngerti kelakon tak taboki kabeh padha karo dewa-dewa sing mapan ana kene mau. Ngerti apa ora? Buya, ulun buya mangerteni wis anggene. Ora ngerti tenan. Tak taboki padha karo dewa-dewa guntur geni guntur angin. Ayo, kadigdahanmu ora mempan. Kadigdahanmu ora mandya nang wisanggene yo. Amuk kowe sing dadi dewaning para dewa ora ngerti sapa bapakku sapa ibuku. Tak ajar dhewe kowe Bathara Guru. Aja mlayu. Duka kepareng ing wayah ngaturaken sembah sungkem bekti pulun. Guru kakekku. Wah, aku ngaturke pangabekti. Wayah ulun Kresna lan Werkudara ya wis ulun tampa dene kita ngaturake pangabekti. Pangestu ulun wae tampanana. Nggih. Kula tampi tangan kekalih mugi dados jejimat. Dak tampa tangan loro mugi dadi jejimat. Ulun kepareng ingkang wayah Padukun Gorawati lajeng nyuwun dawuh wonten kersa menawa paduka pukulun kraya-raya mangeja wantah nyaketi dhateng kula kalian Dimas Werkudara. Menapa badhe ambanjut dhateng ingkang wayah kekalih Kresna Werkudara. Aja kaduk ati kejron panampa. Babar pisan ulun mboya bakal ambanjut marang sira sakloron. Malah tiba kosok balene Kresna ing wektu iki ulun lagi nandhang pepeteng. Awit kayangan ketekan nom-noman ingkang anggonjing marang pun kagi. Nyuwun prisa sapa to sejatine wong atuwane sakurun. Kamangka ulun mboya nyumurupi. Kandhe cuaning ati nom-noman mau banjur ngamuk punggung. Suratanta nganti para dewa lan ulun datan bangkit nanggulani pangamuke bocah mau Kresna. Awit kang seka iku bocah
Kresna mangsa borong anggon kita mbalekake bocah mau nggih pukulun. Sasaget-saget Kresna tuwin Werkudara badhe atur bantu dateng yang pukulun. Wah, sumingkira guru kakekku. Ndak jangkae nom-noman kuwi mau. Kakangku, iki ana lelakon kang aneh-aneh. Dinemune ganjil ing atase Bathara Guru iku dadi ratu ning dewa. Nanging kena apa? Ing wektu iki dheweke nandang wirang diajar. Bagan ngelmu sangkan maraning dumadi. Ndak kira Yai Werkudara wis surak kabotan ngadepi lelakon kang tinemune ganjil. Wah, ya Drideng kakangku. Wis tunggu kene wae mesti bocah mengko lewat kene. Ya Werkudara. Wong cemani wireng pakulitane sapa kowe? Banjur sing mburi kae ya ana satriya gedhe dhuwur nganti kaya tugu. Biyuh, kowe sapa? Kowe sapa? Yen kowe takon marang aku Nalendra Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Dene iki adhiku Werkudara. Kowe sapa? Aku wis anggeni. Ayo. Yen ora salah kowe mesti srayaning Bathara Guru. Yo, ndak akoni aku srayane Pukulun Bathara Guru. Yen ngono, kowe sakloron uga ndak katutke dosane merga dadi pepalangku. Wah, sumingkira Kresna tak jangkae. Mangke riyen. Hop. Iki kaya Kakang Semar Prapto nang ngarepanku. Ana baya wigati apa, Bajur? Menggak nggonku bakal nyampurnake nom-noman iki. Ngaten nggih, Sinuwun. Sampun ngantos paduka Tegel lan Mentara Marasa dhateng lare menika. Mangke mindak getun tembe winggingipun Kakang Semar bisa matur kaya mangkono. Sababe ngaten nggih, Sinuwun. Sejatosipun lare menika sanes tiyang sanes. Menika niku apa iya? Nggih. Niki niku apa iya Kakang Semar? Kandhani kok niki niku. Estu niku mang percaya kali kok nek niki niku jane tenan ora? Saestu. Ambok serius. Sopo? Dhuwur banget. Niku sopo? Ih kowe. Mangke. Opo yo? Tenan apa ora? Saestu. Niki niku wau. Tenan to Kakang Semar. Estu saestu. Ndara wis anggeni. Wis. Ingkang wonten ngajengan menika niki wakmu.
Wak Mundurawati sinuwun Kresna. Kresna iki sing ireng iki. Ya nggih. Ampun ngaten niku Wak Mundurawati. Sinuwun Kresna. Terus sing burine kae sapa? Kae Wakmu Jodipati Ndara Werkudara. Werkudara? Nggih. Pun saniki sampean mang bacutke lembujung Bathara Guru ben kapok. Ya kek tak uyahe Bathara Guru kek. Cakuk luro rame kapiyarsi lawa kalong luru pandelian Trekawan ning semune wetan bangsulaipun martandan yen mus bangunen jeng rembulan mus kumlewang sange sore gunung kabeh sami lanang wadon sami ngayahi karti Raden wangsul wangsul kula sampun ngemutaken Raden kedah kundur wonten negari Ngamarta. Wonten kesatriyan Madukara sampun ngantos katremanggen paduka mapan wonten pertapan Cakrawala mriki. Suwita dhateng Begawan Dewa Resi inggih kula sampun dangu anggen paduka mapan wonten mriki menapa paduka mboten kapang saha mboten mesakaken dhateng putra tuwin garwa. Prasetyaning manah kula mboten badhe wangsul menawi dereng saged dados tunggal kaliyan Yayi Dresanala. Gesang kula badhe kula telasaken wonten pertapan Cakrawala Prambahan. Menika kados dene pukulan Bathara Guru, kula nyuwun pangapunten boten ngertos rawuh jangandika ngantos boten mandhap saking petrabakan ing pertapan Cakrawala. Kakang Narada
Kakang Naroda. Leres ngendikanipun Kakang Naroda menawi tanduranipun awon undu-unduanipun ugi boten saged maedhahi kados ingkang kula lampahi. Kula sampun pegah nampa warah nampik pitutur becik saking Kakang Naroda. Satemah kula samangke ngunduh wahing pangarti Kakang Naroda. Kencang Maruda yang Pak Pong bubal kali cudi sapa sing gawe. Wong salmansur kula sampun matur to, Di. Panjenengan menika panutane para titah mantasaning dewa sampun ngantos lajeng nuruti dhateng Bramantianing kakung ingkang kaduk kepanasan mekasan paduka nututi dhateng mamutahipun Bathari Durga ingkang sejatosipun namung badhe ngresak kawontenan kayangan. Samne kados pundi? Kula dipun bujung-bujung kalian lare ingkang nami Wisanggeni. Ingkang medal usaka kayangan Wisanggeni wekasan. Samangke badhe merjaya dhateng kula Kakang. Sampean maido kok nek dikandhani kok. Oh, jajal. Kula nyuwun senjata pitulung. Kula nyuwun senjata pitulung Kakang Naroda. Lenggawi ingkang mangke kula ingkang badhe ngurus Di Guru. Yo, Bathara Guru, ora sandadak kowe nganggo ndelik. Yo, kecandak Wisanggeni ku lakon dadi apa kowe? Lah kok ya ndelik ning burine. Iki wong cebol iki sapa Petruk? Niku pikulan Bathara Teko. Wis. Nambene, oh Petruk, totok gundulmu Bocah ora ngerti kok arep dibrusukke. Kencang Marudayang. Kula nadi maneh inggih payah paduka piyambak sampun ngakeni kalepatan. Pun. Samnika sumangga kula pasrahaken dhateng paduka pukulun padha wenang. Moyo, kita nandang kaluputan pancen ulun ingkang gawe lelakon iki supaya ngapake marang jeneng kita. Nanging aja mung kandhek tekan sumene nggon ulun ngapake marang jeneng kita. Sebab kaluputan jeneng kita wis boya bisa diapura. Manik Moyo, ulun adhepake marang wong atuhanira Sang Hyang Bathara Tunggal ingkang menang paring pidana marang jeneng kita. Ingkang wis ngregeti kayangan suci dadi banger bajen awit seka pakardi kita. Aduh ulun menapa boten pangapura dhateng ingkang wayah pun Manik Moya wong atuwa kita ingkang paring pangapura lan urane. Ayo ulun kanthi Manik Moya inggih ulun ngestaken dawuh.
njingi kae sapa kae? Liyane do mebur. Truk, Nun. Sapa kae? Rada tuwane kok bagus. Ah niku Raden Janaka. Satriya ing Madukara. Iki ya klebu srayane Bathara Guru. Klebu ora iki? Klebu srayane Bathara Guru apa ora? Enggak niku wong genah niku. Oh njaluk kon ngampleng iki. Padhake kula mboten teng mriki. Ndara kula. Mekaten, Den. Nalika semanten garwa, Mang Majeng mriki to. Kaya wong apa? Kok ora bersuara? Ndara. Mekaten nalika semanten garwa panjenengan tinimbalan marang ngarsanipun Bathara Guru. Nanging boten sarimbit kalian panjenengan sejatosipun Bathari Dresana punika badhe penegataken kalian Paduka lan kangkah kadhawuhaken kalian Dewa Srani. Sasampunipun mekaten ingkang garwa kapasrahaken Bathari Durga lajeng ing ngriku pun Dresana bangga boten saged lan boten purun kajak Bathari Durga kanthi gempuning manah. Bathari Dresana dipun pala temah bengok-bengok. Ha ing ngriku punang jabang bayu umur 7 candra ingkang dipun kandhut ingkang garwa lair dadakan. Sasampunipun lair Bathari Dresana kantos dipun junjung kalih Bathari Durga kaboyong wonten tunggul malaya badhe kadhawuhaken kalian Dewa Srani. Jabang bayi menika wau dening Bathara Indra kacemplungaken ing kawah candra dimuka. Lajeng jabang bayi menika mboten sirna malah ketingal dewasa lajeng kepanggih kula. Terus kula sukane tetenger Bambang Wisanggeni. Sasampunipun mekaten kula ajeng supados ngajar Bathara Guru dados Wisanggeni menika putramu Den anakku nggih bocah bagus. Sapa iki ngrangkul-ngrangkul aku? Iki sapa, Kek? Ya niki Kang Rama, Gus. Ha niki Kang bapak niku. Nggih Wisanggeni. Sira iku anakku nggih. Kakang Semaraku ngaturake panuwun awit sira Kakang wis kepareng amomong atmajaku. Nggih sami-sami Den. Lah sibu wektu dina iki nyang ndi Rama? Ana ngendi Ibu? Ibu ana ngendi Rama Janaka? Ibumu ing wektu iki ninggalake pun Rama awit ibumu ora tresna marang pun Rama. Ndara sejatosipun Bathari Dresana taksih tresna kepati kalian Paduka. Apa iya mangkono Kakang? Lah banjur garwaku saiki ana ngendi? Sakniki Bathari Dresana wonten tunggul malaya badhe dipun gojak, badhe didhaup, badhe dirabi. Terus arep di karo Dewa Srani keparat rapatut Dewa Srani. Gojak garwaku Dresana ora gelem balekke aja takon dosa mati Dewa Srani.
Dresana garwanipun Kakang wong manis ayo manuta. Ndak emban manuta ndak pondhong wong ayu tambanana brantanipun Kakang Nimas. Dewasane nganti kulitku kena mbok senggol bakal tak beset tak tambal nganggo lulangsana. Dresana paribasan sira iku iwak kacemplung wis ora bisa obah. Ora gelem manut kelakon ndak ruda paripaksa pecah ndasmu. Aduh, mati aku. Wah, mati aku. Amuk Dewa Srani amuk wani demok wani nyenggol kulite karo aku tak tugel sirahmu. Aduh mati aku, mati kula tak wangsul, kula nyuwun ngapunten, kula badhe wangsul mulih nganti bali meneh tak pecah sirahmu. Tobat. Kan aku ngger Dewa Srani. Ora nang nggonmu. Duwe sedya bakal nggarwa Dresanala. Aduh Ibu. Oh sampun tresna kalian diajeng Dresanala. Tobat kaya ngene. Wujudmu wis rusak kaya ngono kuwi. Becik bali ana tunggal malah ya ngger. Ganti wektu sesuk njujuk tunggal. Arjuna ngrebut Dresanala meneh. Ora nrima kayu tak jaluk Dresanala tak jaluk. Wah Jaramaya ya ayo gelem ora gelem Dresanala tak jaluk ora menehke Dresana cokot tugel gulumu tukak tapanono. Wah wah
Widyawati, Ndara Werkudara Ndara Janaka, Ndara Wisanggeni. Kanthi tumurun Sang Wiji sejati nggih lairipun Ndara Wisanggeni ingkang badhe anjejengaken dhateng para bebrayan ingkang nedheng sami kalimput inggih kanthi lairipun Ndara Wisanggeni menika badhe saya amimbuhi kekuataning praja Ngamarta saha ing desa Waduk mriki. Wonten ing legi mriki tuwin Ndara Janaka inggih sampun makempal kalian Bedhari Dresana purnane ngatur kathah kalepatan kula mboten langkung nyuwun gunging samudra pangaksami kanthi asesanti jaya jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih Ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.